لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحباء. ثم إلى أموات المسلمين والمسلمات من مشارق الأرض إلى مغاربها خصوصا إلى حضرة المؤلف الإمام الغزالي وحضرة الوالد الشيخ ياي جوهري حفظهم الله ونفعنا بهم بعلومهم وبدعواتهم في الدارين آمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه وبدعواته في الدار الأمين. ثم ترى نولي نغالي سوبو سيرا الذي انوام نكينجي yasomo kanyono sapa alladhi annahu ing sedune alladhi raghibun iku demen fil ibadati ing dalam ibadah mbetingali yuhibbu ing demen sapa alladhi ayuhasila ing yen to ngasilno sapa alladhi minha sapa ibadai syai'an ing suci-suci. Lawih taja ahaduhum lamun butuh sapa ahaduhum salah sawijine kaum kaum sing nyono jare seneng ibadah fi tahsili misri hadhil ibadati ing dalam ngasilno sepadane iki ibadah ibadah asofiyati kang bening butuh ila nuksoni lukmatin marang ngurangi sak puluhan min asya ihim songko makan malami kaum au tarki kalimatin utawa butuh marang ninggal nosa kalimah la ta'nihim kang ora maidaya po kalimah ing kaum au daf'i naumi sa'atin utawa butuh nolak turu sak mongso an ayunihim sangka pira-pira peningali kaum fala tasmahu maka ora gelem gawe murah apa anfusuhum pira-pira atine kaum bidalik lawan mengkono-mengkono krono ibadah terpaksa ngurangi mangan krono ibadah terpaksa wayahe jagongan wali kajito jagongan krono ibadah wayahe turu mari kasih to turu mesti ngoten tapi ternyata keberatan mereka keberatan ninggalno sapuluan kanggo ibadah keberatan ninggalno omong sing ka ono faedah seneng jagongan daripada ibadah keberatan ninggalno turu wala tatibu kulubu man ora bagus dan ora lego apa kulubuhum pira-pira atine kau wa ini tafakum lan namun ketepaan lahum kedua kaum finadiri yang dalam waktu kang longko ketepaan apa husul ibadatin hasil ibadah fi sofatin yang dalam bening fala ya'udunahu maka orang milang-milang sapa kaum hu ing hasil ibadah yang bagus itu orang milang-milang khotira amrin ing agungnya perkara dianggap enggak penting wala yuqaddimuna fihi lan orang ngajokake sapa kaum fihi ing dalem hasil ibadah wau kathiro syukrin ing akeh syukur berarti ini
Biyambak itu pun paring iso ibadah yang khusyuk, kudu ake syukuri. Ternyata enggak, dianggap biasa. Justru inama ya uzumu, justru angin pestine agung apa sururu humpungai kaum. Wayak suruan akeh bidzahiri and dalam zahiri. Apa hamduhum mujinni kaum idha hasolan alekane hasil lahum kedih kaum apa dirhamun dirham awis taqobat utawa cicik lahum krono kaum apa kisrotun apa sigaraning roti autobat utawa bagus lahum kedih kaum apa marokotun duduh jangan autolat utawa suwi lahum kedih kaum fi salamatil badani en dalam selamati awak rakdatun apa turu fayakulu namu kengucap sapa kaum inda dalik nalekane mungkono mungkono oleh duwe nalekane mungkono mungkono rotine utuh enak mangan enak turu enak ngucap alhamdulillah hadza min fadli rabbi alhamdulillah aku diparingi turu enak tangi seger rasane bersyukur pol hadza utawi iki ku min fadli rabbi sangka anugerah pangeran min fadlillah sangka anugerah Gusti Allah iya benar pancen ku anugerah Gusti Allah sing kudu mbok syukuri tapi ketika kamu iso salat khusyuk itu yang lebih kamu syukuri iso nglakoni tahajud kudu mbok syukuri. Iso istiqomah, istiqomah ngaji, kudu mbok syukuri. Iso istiqomah sholat duha, kudu mbok syukuri. Dadi harus lebih syukur iso istiqomah duha daripada barokah duha mali rezeki ini lancar. Justru yang lebih disyukuri iso duha istiqomah niku yang lebih disyukuri, bukan kok rezeki lancar niku. Fa anna mongko kaya apa yusawi madani sapa haula ilghafilun mengkono-mengkono kang padha lali al ajizunya kang padha apes-apes kabeh maula ika suada istane mengkono-mengkono pira-pira wong kang bejo al mujiddina kang padha nemen-nemeni kabeh nemen-nemeni oleh ibadah al mujtahidina turya kang ya kang nemen-nemeni kang ijtihad kang berjuang ing dalam oleh ibadah ya enggak sama. Apalagi kuno sholati kepeksa karo ngantuk-ngantuk tahajud kepeksa, duha kepeksa gak kanti ngerasa nikmati ibadah sementara orang-orang yang ini menikmati dalam ibadah mulanya kula aturaken sampai banyak diantara mereka yang sholat subuh nganggo wudu isya menikmati ibadah sungguh wengi ibadah terus gak batal wong poso tok gak ngentutan wali dari krono area mengkono keterangan sorodati sapa haula ilmasakin mengkono mengkono wong miskin an hadzal khairi sangko ikilah perkara bagus mahrumina iku kelinglingan kabeh mengapa karena ketika memperoleh gak bersyukur. Ketika iso tahajud enggak bersyukur. Wa ulaikal muayyid muayyaduna utawi mungkono-mungkono kaum kang den kukuhake kabeh. Wa ulaikal muayyaduna utawi mungkono-mungkono kaum kang den kukuhake kabeh. Bihi kelawan hadzal khair. Zahirina faizina wa ulaikal muayyaduna lan dadi ay syoron syora ulan lan dadi mukono-mukono kanten kukuhakan kabeh bi kelawan hadal khair dadi iku zahirina merkoleh kabeh faizina bejo-bejo kabeh. Wakadhar kalau kau yang mengkuno keterangan kos sama bagi
al-amro ing perkara sapa ahkamul hakimina luweh wicaksanae pira-pira wong kang wicaksana. Ya ini begitulah Allah membagi membagi anugerah. Nek wong sing pancen cedhek nang Gusti Allah nggih diparingi anugerah ngraosaken nikmati ibadah. Subhanahu wa suci sapa ahkamul hakimin wa huwa ta ahkamul hakimin iku a'lamul alimina luwih ngertine wong kang ngerti-ngerti kabeh. Fa hadza mongko utawi iki ku tafsilu qaulihi ta'ala prijane dawuhe Gusti Allah ta'ala alaisa Allahu bi'alama bisyakirin ana ta ora ana sapa Gusti Allah iku bi'alama luwih ngudaneni bisyakirina ing wong kang padha syukur-syukur kabeh. Fatafaham mongko mahamo sira wa ra'ihi lan ngrekso sira ing iki tafsil ing iki rincian hakku lawan sejatine hadza tafsil. Wa lam ngawurono sira anaka isatune sira lam tuhram iku ora keling-lingan sapa sira kudu babar pisan khairan ing bagusan. Antakang utawi sira iku tatamannahu arep-arep sapa sira ing kebagusan. Kamu enggak kelinglingan, enggak terhalang illa min kibali nafsik kecoba sangko arahe nafsumu dhewe. Kok sampai terhalang dari perkara sing apik, terhalang sangko nikmati ibadah sing alang-aling ya nafsumu dhewe iku. Fabdul muka ngerahno sira. Fabdul muka ngerahno sira majhudaka ing payah ira, yani nopongnya curahkan segala tenaga di ta'rifah supaya itu ngerti sopoh siro kodro nikmatillah ing derajati nikmati Allah Ta'ala watu azimah langegumno sopoh siro ing nikmati Allah hakko ta'zimiha lawan saat temani ngegumno nikmati Allah. Fatakuna mongko ono sopo siro ahlan iku ahli lahab marang nikmati Allah wali iqto ihalan maring diparingi nikmati Allah. Ya awakmu ngerti betapa agungnya nikmati Allah, saya enggak seneng lah oleh nikmat, ya kamu diparingi terus. Tumayamunu nuli paring anugerah sopo Gusti Allah alaika ingatasi siro bi ibqai iha kelawan nglanggengno nikmat kama manna alaika kaya oleh paring anugrah sapa Allah alaika ing atase sira bibati daya kelawan miwiti nikmat kelawan miwiti nikmat alama ing atase keterangan nadzkuru kang nutur sapa ingsun ing mah fil asri sani ing dalam asal kang kaping pindho setelah ini. Innahu satune Gusti Allah wa ya Gusti Allah iku ar-raufu zat kang akeh welasi ar-rahim lan dia tegese akeh welasi. Al-asrul sani utawi asal kang kaping pindho. Mengapa Allah kok memilah-milah nalikane bagi nikmat bagi hidayah? Iku anna nikmata satu nikmat innamatus labu iku pasti ini den dedel apa nikmat didedel ditarik kembali miman sangka wong layak arifu kodroha kang ora ngerti sapa man kodroha ing derajate nikmat. Dadi lek wong diparingi nikmat tapi kok gak ngerti dateng derajate nikmat, dateng agunge nikmat dicabut lagi oleh Allah. Waladhi la ya'rifu qadraha waladhi utahi wong la ya'rifu kang orang ngerti sapa alladhi qadraha ing kadare nikmat lan ing derajate nikmat iku al-kafuru wong kang ngakake kufure alladhi kang kafaru kang kufur sapa alladhi ing nikmat wala yu'addi lan ora nekani sapa si wong syukraha ing syukure nikmat. Wa dalilu dalika utawi dalile mungkono mazkur. Nek ana wong diparingi nikmat tapi gak ngregani nikmat iku,
ya ditarik lagi karo Allah. Dan ini wajar, jenengan aweh teng setunggal wong. Jenengan paring umpamane paring sepeda motor nang sijine wong. Ben dimanfaatno. Ben dimanfaatno dienggo ngaji, dienggo apa kebutuhan. Ndak. Tiba dijarno sepeda motor nang omah, dikai pangkringan pitik. Lah pegel jaman. Jabut ae sing enak. Begitulah Allah memberi nikmat kepada kita, kalau kita enggak mensyukuri, tarik mana karo pengiran. Masya Allah. Berarti ngufuri nikmat. Dati waladhi la ya'rifu qadruha iku al-kafur wong kang akeh-akeh kufure alladhi kang kafaroha kang ngufuri sapa alladhi ing nikmat wala yu'addi lan ora nekani sapa si wong syukroha ing nyukuri nikmat. Wa dalilu dhalik iku qawlu ta'ala watlu alihim naba alladhi atainahu ayatina watlu lan maca'na siro Muhammad alihim ingatasi kaum naba alladhi ing ceritani wong atainahu kang paring sopo ingsun ing alladhi ayatina ing biro-biro ayat ingsun fan salah homoko metu. Ibaratnya ngomong kelambinan diutai kelambini. Maka metu sopo alladhi minha songko ayatina. Jadi enggak tinggu malah dilepas ayat-ayat Allah. Diculno. Fa'adma'ahu syaitonu maka ngetutno ing alladhi sopo asyaitonu syaitan. Akhirnya ditutno, dituntun karo syaitan malah. Fa'kana maka ono sopo si alladhi iku minal ghawina. Setengah saking wong kang lacut-lacut kabeh. Walau syekna lamun ngersakna sapa ingsun narafa'nahu moko yekting luhurna sapa ingsun ing alladzi biha kelawan ayatina. Lah aku ngersakna jani iso tak luhurna dengan ayat-ayatku. Sayange kono sing gak ngregani. Gak ngregani karo anugerah ingsun ingsun Gusti Allah. Ya tak cabut, gak tak luhurna wong. Takdiru kalam utai takdiri kalam iku anna satuni ingsun ingsun Gusti Allah an amna iku paring nikmat apa ingsun ala hadzal abdi ingatasi ikilah kawula bin ni'ami kelawan pira-pira nikmat al-izami kang agung-agung wal ayadi lan pira-pira pitulung ya pitulung anugrah al-jisamu ya kang agung-agung fi babidini indalam lawang agomo nikmat yang bersifat nikmat ukhrawiyah nikmat diniyah diparingi iso pateng sembahyang jamaah terus iso ya, pateng tahajud iso pateng duha dan sebagainya bima makan nau bidalik bima kelawan perkara makan nau kang ngomong akan coba yang sudah engkau lo bidalik kan mukun ma minta suli rut batil kabiro sangko ngasilakan nopo niko pangkat kang agung wal manjilatilan kedudukan arrofiati kang luhur ala babina ingat asil lawang engsun yani lawangnya pangeran. Faya syiru mengkodati sopo kaulo rafi'aniku wong kang luhur indana ono ngarso ingsun ingsun Gusti Allah azimal kodritur agung derajati ono ngarso ingsun Gusti Allah ini kabirul jahitur gedhi pangkati tapi sayang walakin nahur tabene kaulo jahila iku budu sopo kaulo kodro nikmatina ing derajati nikmat ingsun bahkan diremeh enom famala moko condong sopo si kaulo ila dunia marang dunyo al khosi sati kang ino al hakiro tilan yo tegesi ino wa atarolan utama no sopo kaulo syahwata nafsihi ing syahwati awa dewini kaulo syahwat adhani ata atau adhani ati nafsuni kang asor arodi ati kang olo walam ya'lam lan orang ngerti sopo kawulo anna dunia isa duni dunyo kullaha sekabai dunyo
iku la tazinu. Orang ngimbangi, orang ngimbangi apa dunya sak isine, orang ngimbangi indallah yang ana ngarsane Allah. Adna nikmatin eng luweh rendah-rendah nikmat minna amillah sangka pira minna amiddin sangka pira-pira nikmate aku. Wala tusawi nan ora madani apa dunya indah wana ngasane Gusti Allah janaha ba'udatin ing suwi-wi siji ne nyamuk. Dengan suwi nyamuk sik luhuran suwi nyamuk nggih dibanding dunia. Fakana maka ana sapa kawula fi zalika dalam mengkono-mengkono dunya iku bimanzilatil kalbi kaya nggon-ngone asu. Dadi wong sing seneng dunya padha karo asu. Alladzi kang la ya'rifu kang ora ngerti sapa alladzi al ikrama ing dimulyano war rahatan ing kepenak minal ihanati sangka ino wal masyaqqati lan kangilan. Warif atah wasyarafa lan orang ngerti apa si asu ing keluhuran wasyarafa lan yo ing keluhuran minal haqarati wal khisati dibanding ino wal khisati lan yo tegesi ino. Fawa mongko utawi asu fil halataini ing dalam tingkah luru iku dikai panganan to nalikane keluhan padha ae yalhasu iku marat-marat apa asu. Apa luwe marat-marat kewarakan yang marat-marat. Wa innamal karomatu pastine kemuliaan kulu hasekabe kemuliaan indahu munggu asuwau fi kisratin in dalam iku tetap in dalam nawa saksi gari roti yud amu hakang tiparingi mangan apa asu ha in kisra isi gari roti auraki ma'idatin utawa kaya balungane ma'idah balungane napa rampatan. Dadi balungan niku nggih balung sing dikrokoti niku lho urok namane balung krokotane rampatan yur maka diuncal napa sih balung wau ilahi marang asu sewenenge pola dikai napa diuncali balung atau keren-keren panganan juragan. Sawa untuk iduhu ala saririn ma'ak iku pada uko untuk iduhu tayin tong lungguno sopo siro ing asu ala saririn ingatasi ranjam ma'aka serta ini siro au tukibuhu atau ngedekno sopo siro ing asu mongko nyingkri mongko ngatakno nyingkri fiturabi ing dalam lebu wal qadari lan kotoran baina yatika dalam ngarep ira fahimatuhu mongko tahi cita-citane kalep wa karamatuhu lan kemuliaane kalep wa nikmatuhu lan nikmate kalep kudu kabehane wau sebagai himma karoma nikmat iku fi dzalik ing dalam kunung-kunung mazkur. Fa hadzal abdussu maka utawi iki kawula kang elek niki jahila iku bodho sapa dal abdusu kadro nikmatina ing kadare nikmat ingsun walaupun nikmat yang paling kecil aja dia delok kecil nikmat aku delok sapa sing paling nikmat udah sing paling gede paling agung. Dadi kawula sing elek niki gak ngerti marang nikmat ingsun walam ya'rif nan ora ngerti sapa hadzal abdu hakoma atainahu ing hake perkara atainahu kang paring sapa ingsun ing kawula min karomatina saking kemuliaan ingsun. Fakalat mongko kedul apa basiratuhu peningal atine kawula wasa alan elek fi maqamil qurbati ing dalem maqame peparek nang Gusti Allah. Tapi sayang elek apa adabuhu tata kramane kawula pilih iltifat sebab noleh ila ghairi namarang liyane ingsun Gusti Allah wal istighol ilan ketungkul
an zikri nikmatina sangka ngiling-ngiling nikmat ingsun. Katunggal bidunya kelawan dunya hakiratin kang asor. Dadi krana senenge dunya dadi lali nang nikmat pangeran yang lebih khusus. Waladzatin khasisah dan ladzat kang ino. Dadi fanadzur namaka ningali sapa iso nilai marang kawula nadzur siasati kelawan ningali siasat. Iye carane mulitiki nyasati mulitiki wong iki. Wa ahdurnahu lan ngadirna sapa iso ning kawula midan la adli ing medan keadilan. Wa amarna lan perintah sapa iso fi dalam kawula bihukmil jabaruti kelawan hukume wong kang wasesa. Fasalabna humangka dedel sapa ingsun ing kawula jami'a khilaina. Jami'a khilatun, jami'a khilaina ing sekabehane pira-pira anugrah ingsun. Wa karomatina lan oleh mulya ana ingsun tak cabut kabeh. Wa naja'na min qalbihi ma'rifatan. Wa naja'na lan jabut sapa ingsun min qalbi sapa atine kawula. Ma'rifatana ing ma'rifat marang ingsun asale iso ma'rifat iki marika. Soal ini mergo sik sibuk donyane terus. Dadi fan salah moko metu sapa si kawula arian halimudo anjami ima saka sakabeh perkara ataina kang paring sapa ingsun ing kawula min fadlina saka anugrah ingsun. Akhirnya keluar enggak bawa apa-apa. Kaya wong sing muda mboten enggak ngopo apa-apa. Apa yang aku berikan padanya saya cabut lagi semua. Mergo apa? Mergo tak kei gak ngergani. Tak kei gak mensyukuri. Fasara maka dadi sapa si kawula iku kalban dadi asu. Ini kaya asu lah. Tori dan kang den usir. Wa syaitonan iku dadi setan. Rojiman kang den rajam. Mari dan terkang duroko. Naudzubillah. Nyuwun bangsa sapa ingsun, sapa kita bila kelawan Allah, teman naudzubillah. Nuli nyuwun bangsa sapa kita bila kelawan Allah, min sakhati sangka bendune Gusti Allah. Wa alimi iko bilan lorone siksane Gusti Allah. Inna usatune Gusti Allah bina kelawan kita, raufun iku zat kang welas, rahimun tertegesi zat kang welas. Itu makna Allah Alam Bishawab. Allah manfa'na bima lam ta'na wa'alimna ma yang fa'una Rabbana zidna ilma. Allahumma ya Allah arinal haqqa haqqa warjubna tiba'a wa arinal batila batila warjubna ijtinaba. Allahumma ya Allah ija'alna wa ahlana wa awladana wa dhuryatina wa talamizatana wa tilmizatina min ibadika salihin wa ulamaika al-amilin wa awliyaika al-mukarrabin. Allahumma afta' alina wa alihim futuhal arifin. Rabbana yasir lana kula asir min umuri dunia wal akhirah. Rabbana atmim lana bil khair. Allahumma tawil amarana fi suhatin wa afiatin wa sa'adah wa izzah wa rizukna ta'ah wa amalan salihan maqbulah. Allahumma rizukna husnal khuluk. Allahumma rizukna husnal khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi baraka wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbal minna bisyiril Fatiha. La ilaha illallah Muhammadun rasulullah alayhi salatullah wa alihi wal alamin.